Iki manten temu. Iya. Ayo. Sik. Kowe nyapar maling sepeda. Iki ndagel kok iso arep nyolong sepeda. Besiku nek dikandani sing nurut. Ah. Oh, pancene. Bener kero nek awakmu dilokno batang iku. Nurut. Awake dhewe rene iki nyambut gawe, ngerti ndak? Iki digolekno dhuwit malah kurang ajar iki. Wong laku nampa WA-ne. Bintang tamu Niken Salindri. Nah, nggih. Lah Terus terus sing metu kok Niken Seledri. Bar gobat tambah sok kodhok ngorek. Tung. Alon. Manten kekalih sami picekipun. Wero manten ora? Weruh. Manten ini nek daup lho iki malah bablas ae. karepe iki apa? Kok kon ngorek-ngorek. Kodhok dikongkon ngorek. Ada iki menungso. Kowe biyen dadi manten ki Lah iya dadi manten tahu. ditemokne apa ora? Ditemokne Neng ndi? nang sawah. Sawah. Oh, temokne nang ndi? Mantene terus sungkem mlaku alon-alon petuk Nah. terus sungkem. Ayo, Saiki ya. ayo. Tenang. Yo, aku sing dampingi. Ayo, maju. Wale! Lho jare kon sungkem. Sing sungkem iki aku. Aku sing sungkem. Oh, Ayo. awakmu sungkem. Ayo sungkem. Punya apa mau cekeli par kucul apa piye? Wong jenenge wong wedok ya kan masa wong wedok kene. Wong barang karek Aneh kowe iki. karek kaya tikus piti ae kok dicekeli mbok diculne ae. Sing arep gaglak kuwi Ayo sapa? sungkem di ya. Gandengan. Sungkem Gandeng. dhisik. Gandeng wis gandeng. Sungkem. Ayo. Sik. Mandek kok sik. Ya. Kowe pemora ngentut punya. Neng Sri Mulat neng Toprak humor kok mesti mak prot-pret. Lah wis sak empet kene metu. Kok Eh, iso lho. Run. Wong nek wis tuwek yo ngono. Bocor. yo Ora durung neng Ayo ta. Ayo. Ayo, Dik, sungkem, Dik. piye? Kowe iki nasar ae. Gak ngono sungkeme kok yo milih. Wis padha tuwek iki mbok yo sing ngene lho mbir tambir. Lho. Sing jelas nek nyeluk sing jelas awak. Sinemu sapa? Kadir. Jadi Kadir. tambir. Kadir. Tambir. Kadir. Tambir. Kadir. Dir kadir. Dir. Kadir. Huk, huk, Kadir. huk, huk. Rumah kamu kere aku. Ron, Piye? aku tak mlebu ae. Sik to. Wingi ramagetan kan sudah. Ini ketemu Pak Haji Santoso. Pak ketemu Pak Abdul. DPRD tingkat 1 Komisi A. Kancaku lawas. Sik to. Komisi A DPRD tingkat 1 Jawa Timur. Lah iya. Sapa jenenge? Pak Abdul Mukti. Kuwi kancaku Pak Abdul. Mosok Lho. wis seru nek lho. Kowe ora. Gung, Kowe durung ro. Durung. Takon aku. endi wonge? Lho. Sing ndi?